Ora gila-gila. Karek apa iki? Manuk karek sitok ya. Oh iya, menjoko. Piye iki? Tatat tok iki. Oh, telepon. Halo. Halo. Nang ndi? Nang ngarepan. Ki, tak jayo. Arep bocah ning ndi? Mulai merorene ya nang omahku. Oke, meluncur. Tak jak, ki arep poso soalé. Ya tak pateni pulsaku entek yo. Wes ora ndang kok aku butuh dhewe iki. Siap rene. Wes. Ki karek ngenteni Joko ya to. Wis lah, tak karo persiapan guruk. Meluncur. Jak nih. Ayo nak. Aduh, ya, yo flash. Soi. Arek ning ndi ya? Tuh, jatuh kabeh. Aduh. Bajingan. So ya. Pas mana bolak-balik tiba ya. Dalam dongku. Alah. Alah, yo meneng iki jane anak jeruk barang kan. Kita wis mateng kuwi ya. Kok karo gesang golek bujung jere iki kae. Tapi entah saya lah, gak sanggup. Gak aneh kok. Ya sing enak-enak. Ih, godok. Persiapan untuk arek. Cilik. Kita ilang iki. Nuwun. Riki. Hei. Yo, tadi. Ayo, yo. Kuwi duwane gorok karo arek arep go ning ndi? Lho baca wong. Yo, iku aja baca wong. Ramadan dong. Oh iya, sesuk serius Ramadan ya. Lagi nongkrong ning ndi? Ayo, yo. Ini dua apa niki? Aku rete. Ya wis. Wis iki langsung gurih iki ora HP ora digawe. Mbone apa? Yo, tinggal ya. Tanya, aku enggak ora wis to. Sini. Langsung gurih ya. Lah, semua kayak ngene dah. Saya delok sawah ta udan. Apa sumu ki mergo arep udan? Apa arep udan ki mergo sumu? Yo, situ ora. Tahu ana itu. Ya apa coba ayo. Bacok jane. Betul iki gitu eno. Ayo. Mari lagi Pak. Ayo golek buku. Iku Ramadan tiba kalau. Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan.
Cok. Soalnya sawah lho kono gombrong pertandur kowe sing duwe. Bang kerabo. Ayo. Ndro sawah yo. Lah jo aku wediku nak wong kok grunu-grunu ngono. Kok ana ya. Cuk. Aduh. Mantan kayak ini enggak. Cuk. Apa terus aku mbek kowe? Enggak aku yo jo. Aku wedi kok nak wong iki ning sawah ya to. Wong kulino niki wong iki ngunungi bareng rabuk iki ning sawah. Iya lah. Kene nak bareng rabuk anu yo. Ora duwe sing iki. Wes ngadem ning bambrongan iki enak karo ndelok sawah. Ndek nyibar tandur tak delok. Menawa nek entuk-entuk welut iki kok. Ngene ya lho. Mbok menawa entuk welut. Nek gulawa ngubengi. Dan sik to yo ngadep. Oh bajingan, untung ra kena telek. Untung kok Riki telek iki. Oh. Ya jingan tak keramik iki suwe-suwe. Wong nibak nek wong tuwek. Sing iki lho, Dok. Sing iki apa sing ndi? Iki apik-apik iki. Iki banter apa ora suarane? Bu, iki gak ngomong. Sing kono lho, Cok. Ndi? Ah, gede-gede lho, Cok. Oh, iya ya. Ono piye ora cocok ya? Ya, Po. Sakit. Ayo. Cocok. Moro gendong. Gua tahu aku. Cok kantangku, cok. Lebat ya. Kena ikisan. Kecil matamu. Iya, gede. Ambu cak layak selawre. Gila ya. Gede. Tak ada tapi pundur ya. Iya. Iya. Yo, potong sik. Coba. Yuk. Ini kan perempuan kau. Lah. Anu kangsongan orang ngerti lagune. Apa sing tak prengku kae? Jangkrik. Wo, urung apa-apa ngetoki pring. Poso niki suwi barang kok. Gajinya. Woi, aja tak pring. Lah matamu cok kok. Wah,